dewasa. Ayo munggah ana ing kayangan. Madhep ngarsaning pukulun Manikaya. Iku saknyatane gunjang seret winangun Anjrah kang puspita rum kasiliring samirana mre sekar gadung ngas gandhanyo maweh rarasrahaning driya Adi Guru, kula wonten dawuh Kakang, Kakang Guna Resi Narada. Dateng ajeng jengandika, ngajeng jengandika Adi Guru menika jagoning dewa ingkang sampun dewasa labet kajedi wonten telenging kawah Candra Dimuka Adi Guru. Mekaten Kakang. Inggih. Lare punika dipun jenang mawi saliring dedamel. Gada, bindi, tondak candrasa, keris, suksara, denda, cundrik lan sak panunggilipun.
dados pun Jabang Tetuko menika sak randuning badan dumados saking tosan lan waja mila boten nama mokal ototipun kawat balunge wesi rikma pamor sungsum gegala netra kumala lidah jingga waja saloka menur jangga suksara pundak denda dodo blebekan wesi lengene bindi sikute petel epek-epeke cakra drijine gunting dengkule paron darese linggis dlamakane sikil pacul tungkake wadung uyuhe mawon wedang kopi kopine urung metu la iki nuwun inggih Kakang nggih kula sampun nyekseni pranyata Jabang Tetuko sampun gagah prakosa kenceng kumarenceng otot bebaunipun polatane ngengkreng jenggureng nanging lamun kapandheng katon kebagusane Kakang nuwun inggih si Jabang Tetuko menika ugi sampun pinaringan sandangan ingkang antawisipun Caping Basunanda Kotang Antrakusuma ugi kasut padha kacerma. Dene daya kekuwatane Caping Basunanda menawi den agem ana udan ora kudanan, yen panas datan kepanasen. Kotang Antrakusuma karasuk sadroning kulit sak njabaning daging. Dene daya katiasane saged mabur tanpa lar, mletik tanpa sotang, ngambah gegono tanpa beda ing daratan. Ewadene kasut padha kacerma dumadi saking walungsungane Sang Hyang Nagaraja. Daya katiasane lamun nedeng ngambah gegono saged ngungkuli lemah sangar kayu aeng miwah pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Nuwun inggih Kakang, kagem jangkepipun pusaka lare menika badhe kula tambahi pusaka nami Kakang. Nuwun inggih. Lajeng badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Kakang, kula aturi nyekseni lare menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya, ya Purbaya, ya Inten Simbarja utawi Krincing Wesi Kakang. Lenglenging driya mangu mangun kong kanduan remang lir-lirno tanpa kanin ing lir-lirno tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tantu lusa mengko Sang Hyang Upomo Asma Kinarya Japa sedaya menika menapa werdinipun Adi Guru? Raden Gatotkaca menika tegese kempaling karusan utawi dedamel. Guru Handaya menika kinasih dening Hyang Guru. Purbaya menika ageng panguwasanipun Inten Simbarja menika mengku teges pepetingane satriya. Krincing Wesi menika anggadhahi mengku werdi kekuatan ingkang sanget anggegirisi Kakang. Kagem jangkeping si Gatotkaca gandeng Jabang Tetuka utawi Gatotkaca menika sampun dewasa. Nanging Gatotkaca supe dereng pinaringan suwanten Kakang. Oh iya ya. Niki durung wonten suwarane, dereng wonten Kakang. Pramila badhe kula iseni gandeng sakranduning badan Gatotkaca punika cinipta saking tosan utawi dedamel. Suwaranipun Gatotkaca nuwun inggih badhe kula cipta saking guntur.
guntur utawi kilat utawi tatit badhe kula cipta kagem swantenipun Gatotkaca Kakang. Sampun Adi Guru, sampun Kakang. Cobi dipun dangu Gatotkaca saged nyuwara napa mboten? Jabang tetuko Gatotkaca. Kula wonten dawuh ukulun. Wah, kegeden iki, kegeden. Kegeden Kakang nggih, niki kudu disetel riyin. Kudu dilaras luwih dhisik. Makaten Kakang inggih iki gunture kenemenen. Bledeke kenemenen kula setele niki kengebasen cara son. Makaten Kakang nggih kula untire riyin. Panjenengan untir nggih saderenge dadi Dewa Narada niku operator sound system. Monggo kula aturi nyetel. Ah, suarane gegeden kula setele langkung rumiyin. Nah, copipun. Jenengan dangu Adi Guru. Jabang tetuko Gatotkaca. Kula wonten dawuh. Wah, kenemenen. Kenemenen Adi Guru. Kebacut. Gatotkaca, kula wonten dawuh. Lagi pas. Kenemenen nggih. Nek ngrenda kebacut. Nuwun inggih. Gatotkaca, kula wonten dawuh Wukulun. Ing ripalungguhan iki jeneng kita bakal ndak utus nyernake mungsuh kang karabasing kahyangan Suralaya. Ingkang pengawak Prabu Kalapracana sak patihe Sekipu Tantra. Nuwun inggih ngestokaken dawuh kula sagah dados bedoring warastra cantiking baita kang sarta dadaning kiwuh. Mboten kalilan kula nyuwun tambahing pangestu Duh Pukulun. Iya, pangestuku gumraja kaya banyu seduda, muga-muga lebda ing karya Gatotkaca. Prikata sang Gatotkaca kinon mapak arekta suta. Tekabira tresna parata maner muji sakti mira ong
Sromah rayun sang sekipu goro rupa mangeses kadhiangin bang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulung mayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga bumi ana satriya sing mencorong dadane nganti kaya meteor sapa no Weladalah ditakoni malah gereng kaya gempa bumi. Gatotkaca jenengku. Wah, Gatotkaca. Ya jagoning dewa. Jagone dewa. Ya elahane. Wis gedhe kowe le. Ya kapara nyata kowe sapa? Warangka dalem negara Giling Wesi kekesete ratu Gustiku Prabu Kalapracana patih Sekipu Tantra kang dadi jenengku Sekipu Tantra. Ya kowe ora sandadak melu celeng boloten kebolatengen iki urusanku karo dewa. Yen pancen isih pengen dawa umurmu ngaliya saka pengarepanku bangsat. Aku kang minangka dadi jagone dewa. Sapa wae wani ganggu kayuananing kayuwangan Suralaya, Gatotkaca sing dadi musuhe. Wah, kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Maju kepara ngarsa leganing atiku, kelakon tak bobok wetengmu kowe. Wah, aku dadi buta malah kalah galak, cah. Yo. Kelakon tak geget siung pengapit remet dadi awu kowe. Wait!
Pirsa, kula wonten dawuh pukulun kabeh do gumun. Kabeh do ndomblong nyawang kridamu, kabeh do ngematke tandang kridamu. Anggonmu mateni pate sekipu, kabeh do batin sok kapan iso nekane nggo acara bersih desa. Lah iki. Ki mau pate sekipu matine mbok kapake. Kula cokot. Lah iki. Mbok kapake, kula cokot pukulun. Gak boleh no. Satriya ganteng kok nyokot ya ora kena, nek ngemut entuk. Lah iki. Napa benten nyokot kalih ngemut? Ya beda, nek nyokot kuwi gawe untu, nek ngemut ora gawe untu. Mekaten lajeng caranipun kados pundi? Mumbula ing gegana. Tandak sirahe pluntir gulune. Ing kono musuhmu Prabu Kalapracana bakal tumekeng sirna. Nyuwun pamit pukulun. Unggula juritmu kata-kata. Banjur
Sigara tandang resang bayu siwiri tungkul manembah anglir boyo kuntap Narada kakekku ndi anakku jabang tetuko jubuh karo kandhaku ngarep yen ana apa-apane jabang tetuko dewa bakal labrak ngusik ta ngusik aja kesusu Werkudara nyatane sapa wonge sing ora kuwatir nganti tekan seprene anakku durung ketok wae ning kowe kita Werkudara sing ora sumurup kita Werkudara sing ora ngerti mara gage tuduhno ngendi anakku jabang tetuko lah iki sing ana mburi kuwi iki aja gojek ora kok gojek piye to iki anakmu jabang tetuko saiki wis dewasa mergo dijedi ana kawah candra di muka supaya bisa dadi jagoning dewa uga wis paring pusaka tetenger ya kuwi Raden Gatotkaca guru Handaya iki anakmu Werkudara anakku Gathot Hey! Aja ngawur kowe Werkudara. Anakmu mbok ajar mbok polo gantang yen nganti rusak ragane piye? Caraku ngudang anak ki ngono kuwi. Yen ora percaya takono Gatot lara apa ora? Piye ngger rasane lara apa ora? Mboten malah kados dilelo-lelo. Wah. Keluarga brutal iki. Kanjeng Rama Kyai ngaturaken sumungkeming pangabekti ya wis ndak tampa Gatotkaca anak-anakku dhewe sing bagus dhewe sing gagah dhewe mesti mbarep kakangku lan Permadi Meri yen weruh aku duwe anak kaya kowe le Dewa-dewa sugata marang sureng prangudane arum-arum ngendan wing awiyat Narada ngepalani aduh bocah kok baguse kaya ngene Gatotkaca cah bagus Gatotkaca bocah sigit Kakang Mas Werkudara napa kula parengaku anak dateng pun Gatotkaca Rasuti Gatotkaca anak-anakku dhewe menawi mekaten kula aturi nyekseni bilih ing benjang kula anggadhahi putra ingkang mijil putri badhe kula jodohaken kalian putra pun Gatotkaca wegah Gatotkaca anakku sing tak eman-eman Rasuti rabi karo anakmu wedok eling-eling Janaka ki bojomu akeh nek duwe anak wedok rawurunga dadi bocah wedok sing seneng selingkuh kacang ra ninggal anjaran Gatot arep tak goleki cah pondok le iya Permadi aja kuwatir aku melu nyekseni wah aku ra melu-melu iki tak ngalihae berat nek wis urusan karo keluarga iki berat wis nek nggur cah loro ngene iki arep nyapa jal peluk Koko Prabu
Gah padha lanange kok pelak-peluk. Limbuan sik yo, monggo Koko Prabu.
Akbar leren sawetara ya nduk ngono ya mak ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan supayane gayeng iya perkara lakon Banjaran Gatotkaca bisa ditutukne sak rampunge limbukan iya ning sing baku aku karo anakku Limbuk ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan iya ya mak iya ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta tetembangan kang maneka warna luwih dhisik ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu tengen ngucapake rasa syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi iya Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa oh ngono ya mak sing wis maling mbarke keberkahan iya nikmat iman nikmat sehat nikmat sempat iya mokal tanpa nikmating pangeran aku karo anakku Limbuk bisa tinimbalan lek-lekan tirakatan kaya ing adicara bengi iki ngono ya mak iya banjur bengi iki mengeti adicara apa kok katon gayeng Kang Sarta regeng sing dadi acarane iki ngene nduk ya kuwi awake dhewe tinimbalan sowan ana ing desa kelurahan kecamatan Ngronggot Kadipaten Nganjuk ya kuwi kanthi gelar adicara sosialisasi bahaya narkoba oh sosialisasi bahaya narkoba Kang kapinujon iki uga mbarengi sasi Agustus sasi kemerdekaan ya kuwi bangsane awake dhewe NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur 79 tahun oh ngono iya ya mak dadi iki mujudake rasa tresna bangsa utawa tresna marang negarane dhewe oh ngono wujude tresna bangsa Kang Sarta tresna karo negara diaplikasikan melalui acara sosialisasi bahaya narkoba Kang Sarta nggelar kabudayan wujude wayang kulit sewengi nutuk oh ngono iya ya mak iya ngestokke dawuh dadi awake dhewe aku Kang Sarta kowe ya melu ngrumangsani ya kuwi babakan bahayane narkoba oh ngono adicara sosialisasi bahaya narkoba mencegah bahaya narkoba dengan cara bersosialisasi mengadakan seminar-seminar seperti malam hari ini kuwi ya wujude tresna bangsa kanggo mbetengi negarane awake dhewe supayane ora dirusak ya kuwi wujude generasi penerus supaya ora bobrok mentale rusak imane Kang Sarta suram sing dadi masa depane oh ngono ya mak iki wujude cinta negara ya kuwi aplikasi dari wujud rasa nasionalisme dan jiwa patriotik nduk oh ngono oh iya dadi wujud cinta tanah air kanthi ngadani adicara ya kuwi sosialisasi bahaya narkoba Kang Sarta nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayane awake dhewe ya kuwi khususe wayang kulit mergo narkoba ki ora kena dianggep enteng narkoba kuwi ora kena dianggep gampang oh ngono akeh bocah nom-noman sing depresi mlayune ning obat-obatan berbahaya iya akeh bocah nom-noman sing ora bisa mengisi kegiatan dengan positif
Iya. Bingung anggone menyalurkan hasrat kabisane. Heeh. Banjur salah dalan numbuk bentus nunjang palang playune ning pil koplo Kang Sarta ya kuwi sing dadi bagian-bagiane obat-obatan terlarang kuwi mau. Oh ngono ya Mak. Mula wis tumbu oleh tutup anggone desa kelurahan ngadani adicara pencegahan narkoba kang barengi ya kuwi ulang tahun kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia ngundang awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sing mayoritas anggotane saka bocah kawula nom-noman saka taruna muda. Oh ngono. Heeh. Dadi wis tumbuh oleh tutup. Astabrata ki ya ora ngungalne dodo. Ning iki diwadahi. Bocah nom-noman diwadahi, ditampung diwadahi, ya kuwi kang dadi hasrat kabisane melalui kegiatan-kegiatan yang positif, ya kuwi dengan berkarya. Wah, iya ya Mak. Ana tetembungan mumpung anom den tabri lara lapa ngono kae. Iya. Ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti. Iya. Dadi mumpung enom mumpung isih padang rembulane, isih jembar kalangane, bocah-bocah enom kuwi ning diparane yen ora berkarya dengan positif mengisi hari demi hari dengan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat. Wah, ngono ya Mak. Iya ya ngestokake dawuhmu. Jadi iki wujute implementasi dari njaga marang kedaulatan bangsane awake dhewe. Awake dhewe iki kari nglungguhi klasa gumelar. Nglungguhi klasa gumelar. Ora melu perang, ora melu ngadepi Walanda, ora melu perang secara fisik, ning kewajibane awake dhewe dadi generasi penerus. Ya kuwi adalah mengisi kemerdekaan, kaya sing tak kandhake mau ngarep. Iya ya Mak. Contoh maneh Nduk, piye? Sing ngrusak bangsane awake dhewe sak liyane narkoba ana ing akhir-akhir iki apa? Ya kuwi sara. Sara kuwi apa? Ya kuwi suku, agama, ras dan adat. Oh ngono. Iki cocok gampang dibenturkan dengan oknum-oknum yang kurang bertanggung jawab. Kamangka para pahlawan biyen langgone ngrebut kabangsan, ngilangi beda-bedaning suku, ngilangi beda-bedaning adat, ngilangi beda-bedaning agama, kabeh manunggal dadi sawiji dengan didasarkan persatuan dan kesatuan. Oh ngono. Ning saiki beda agama sithik dadi gendra, beda panemu sithik dadi padu, beda pilihan gontok-gontokan. Oh ngono ya Mak. Iki ora entuk. Apa meneh babakan agama Kang Sarta kapitayan, agama apa wae kabeh dilindungi karo negarane awake dhewe, dipayungi oleh hukum. Oh ngono. 6 agama sah ana ing Indonesia. Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Kang Sarta, Konghucu. Iya. Ora mung ngemongake kuwi, ning sedulur-sedulur saka penghayat kepercayaan kuwi ya dilindungi hukum awake dhewe, dipayungi oleh undang-undang. Oh, dadi keluarga penghayat kepercayaan kuwi ya entuk melu hak beribadah dan hidup bermerdeka di Negara Kesatuan Republik Indonesia iki. Kaya ana organisasi utawa perguruan penghayat kepercayaan ilmu sejati, rasa sejati. Terus ana meneh Sabta Dharma. Iya, kuwi kabeh dilindungi karo payung undang-undange awake dhewe. Oh, aja ndadekke berdondi, aja ndadekke pasulayan. Wah,
Iya ya Mak iya ngaturke panuwun. Mula wis sak wajibe lan sak trepe aku Kang Sarto anakku Limbuk. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Iya, kunjuk sapa wae Mak. Kunjuk nuwun inggih punika ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Nuwun inggih punika panjenenganipun Bapak Suhadi. Oh ya, ugi ngaturaken panuwun dumateng pepunden kula Bapak Carik. Oh ngono, Pak Ripai, Bapak Sekdes, Nduk. Oh iya, ewadene Kang Sarto ora lali ngunjukke panuwun kang tanpa upama seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa kelurahan dene wis maringi kapercayan awake dhewe dene taun iki awake dhewe sing ketiban sampur dikongkon paring panglipur gelar kelir gantung gong memberikan hiburan wujude wayang kulit kanggo masyarakat seluruh masyarakat ingkang lenggah ana ing desa kelurahan. Wah ngono ya Mak. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upama. Iki mau undangan-undangan ya padha rawuh. Iya. Ya kuwi para sing saka kecamatan, Bapak Camat uga rawuh. Bapak Makruf camat ya kuwi saka kecamatan Ngronggot uga kepareng rawuh sing wis amedhar sabda mau sore. Oh ngono ya Mak. Ngaturke panuwun sampun dipun berkahi, sampun dipun pangestoni. Nduk. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Ewadene awake dhewe ngrumangsani. Iya. Dalang sing isih tarap belajar, dalang sing isih junior. Iya. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane, ewadene nampa kapercayan sing gedhe kelawan keluarga, ya kuwi keluarga besar ingkang mapan ana ing desa kelurahan. Alhamdulillah muga-muga manjinga dadi sedulur. Iya. Aning agamane awake dhewe wis tau ngandharke piye Mak? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi, ngaraketke tali paseduluran fa insyaallah bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Amin amin ya robbal alamin. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Ndongake apa biyung marang keluarga besar ana ing desa kelurahan. Sing bengi iki wis kasemdadan ngadani ya kuwi dalam rangkaian adicara sosialisasi bahaya narkoba. Kang Sarto adicara ya kuwi mengeti bulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia sing wis mencapai umur 79 tahun. Dongaku banyu milin Nduk piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara, muga-muga desa kelurahan bisa dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, selangkah lebih maju dadi desa sing gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan sinaketa ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesembahanmu rinten lan
brasta mungkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru wong Gusti Allah sesambahanmu rintan lan dalu waliman waktu kanggo brasta kalah nafsu. Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Angin sing gedhe ora nyuda semangate kanca-kanca saka sanggar seni Astabrata. Malah saya nyembuh semangate gregete kanca-kanca. Oh ngono. Apa meneh ana ing sasi Agustus, Nduk. Wah iya. Kanca-kanca kudu disiapne kesehatane. Iya. Obat-obatan aja lali digawa dhewe-dhewe. Oh, ngono ya, Mak. Iya, heeh. Alhamdulillah pinaringan lumintu. Iki sesuk wis bablas nglerek nyang Blitar. Oh iya, ning Wonotirta. Oh iya, heeh. Uga njaluk diumumne pisan mengono perwakilan saka kanca-kanca bakul, heeh. Dulur-dulur bakul jadwale awake dhewe sing mapan ana ing Kabupaten Nganjuk ning ngendi wae ana ing sasi Agustus, heeh. Ya kuwi sinambung no. Iya. Ya bubar saka sesuk. Heeh. 19 ning Blitar tanggal 20 awake dhewe ning Kaliula Sukamara. Oh ngono. 20 Agustus. Iya. Dibacotake tanggal 23 Agustus ana ngendi? Wilangan Nganjuk mapane ana ing Syekh Suluki. Oh ngono. Heeh. Iya. Terus sinambung selawe Agustus ning ngendi? Ning ngendi? Putren Sukamara. Terus sing terakhir jadwale ning Nganjuk tanggal 30 Agustus ning ngendi kuwi? Sukorejo Loceret. Wah, iya. Iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Nek pengen sing spektakuler tanggal 17 Agustus no.
17 Agustus. Ning ngendi kuwi? Ning Bareng Sekar Bojonegoro. Jane nonton wayang apa minggat jane. Ya mbok menawa arep nyusul. Lah iya ya Mak ya. Alhamdulillah. Bengi iki uga disiarkan lumantar channel YouTube, Duk. Live streaming. Ya kuwi ana ing Asta Brata Media. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi iso memantau lumantar HP-ne dhewe-dhewe, iso ngeloni HP-ne dhewe-dhewe lumantar channel YouTube ya kuwi Asta Brata Media. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Luar biasa. Khususe masyarakat Nganjuk kuwi ora mung penikmat wayang ning uga pengamat wayang. Ora mung penikmat wayang ning pengamat wayang. Iya. Ning lakon ya nggatekke, ning hiburan ya mengapresiasi. Iya. Dijak ya dijak hura-hura. Kuwi ya matuk, dijak cara klasikan ya ora nolak. Ngono ya Mak. Iya. Aku tahu, Nduk. Pentas yo ana ing Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Kuwi lakone enek sing tak cutel ngono isuk yo ditakokke. Ngono. Pak Dalang kok nikine mboten wonten. Kuwi dadi ya kuwi pralambang utawa simbol masyarakat Nganjuk kuwi nggatekne ning cerita lakon. Mula sing kudu ati-ati sanggite aja nganti ana sing kececer. Upamane aja kok cerita wayang, tancepan wayang. Kuwi salah, kuwi iso-iso dikritik karo pengamat wayang Kabupaten Nganjuk. Contone piye pamane? Pamane enek wayang ki Garukaca. Iya. Ya mbok tancepne ngene, ki engko mesti wis dadi cangkem, Nduk. Ngono. Wayang kok ndeglak ora penak disawang. Ngono kuwi wis enek sing ngritik, Lah sing bener piye? Sing bener ngene. Lah iki dipasne ireng-irenge, Nduk. Dipasne ireng-irenge. Teplek lho, disawang ketok apik, disawang ketok gagah. Ngono. Apik-apik wayang apa ki? Gatotkaca Pradamas no iki. Iya. Apik-apik ki 7 juta tak culne, Nduk. Malah dodolan. Lah iya, iya luar biasa. Alhamdulillah. Ya Nduk, sadurunge nanjake para bintang tamu, luwih dhisik ngaturke tetembangan kang jumbuh karo suwasana. Ngono. Apa? Ya kuwi tembang sing berbobot. Gandeng iki uga mengeti bulan kemerdekaan sasi Agustus. Ora ana salahe ya kuwi awake dhewe ngaturke lagu sing bernafaskan nasionalisme, perjuangan dan jiwa patriotik. Tembange apa? Lancaran 45 karya besar. Ya kuwi Kinarto Sabda. Kinarto Sabda sing ngaransemen musike. Ngono. Lirike sing ngripta Bung Karno. Perpaduan para cendekiawan hebat. Lancaran 45. Terus engko ditutukne dibacutke lagu perjuangan. Ngono, Mak. Iya. Karben luwih semarak sinden-sinden tak aturi jumeneng bareng. Ngono. Ya kuwi ngurmati bulan kemerdekaan negarane awake dhewe. Wah, iya ya Mak iya. Ya sadurunge ngaturke bintang tamu kanggo salam pambuka ya kuwi lancaran 45 dibajutke lagu-lagu perjuangan.